Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Abu Rabi' lan ngendika sapa Pak Rabi' Az-Zahid yang zuhud. Zahid ya baik gak seneng donya mentingi akhirate karena zuhud. Zahid amale gedeng-gedeng donya. Saking senenge ring akhirat. Abrobek ngendiko di Daud maring Daud atau i maring bahaya Daud atau i bahaya Daud ilmu kimi tuturin jenani ing kulo kulo jenengan nasihati nopo Mbah Daud. Mbah Daud kolang ngendiko sopo Daud nek wen tak tuturi sum anit dunia waj'al fitrokal akhirat sum poso siro poso maksudnya bukan poso gak mangan gak ngombe kowe ngedohono siro maksudnya anit dunia songko kesenengan-kesenengan dunia wis ojo mikiro kesenengan dunia waj'alan dadi no siro fitro kak ngemoka siro buka moka ya nek mangan maghrib poso jarane buka atau moka al akhirat yang akhirat besok moka no akhirat wafir rolan melayu siro minana songko hubungan karo menungso firoroka kaya melayu siro minal asad songko macan wis ojo ada umek karo menungso podo mbak sambuan ke umek karo macan gimana mas hubungan mbak menungso mesti resiko nih akeh di pedoman temenan kanggo sampean kabeh iki sum anid dunya waj'al fitrokal akhirat wa firra minan nas firra kamal asad iki pedoman sampean nangen-nangen sampean tulis tok bathuke ngono terus sampean ki pedoman sampean artekno sing jlentreh iki nek sampean dadi waline Gusti Allah wa qala al hasan ngendika bae Hasan Bisri rahimahullah kalimatun utai piro-piro kalimat akhfal ngapalo ing sunhuna ing kalimat minat Taurat soal kitab Taurat kitab Taurat, kitab Injil itu kok Gusti Allah ini kira-kira sesuai karo jaman saiki ya saya kena dikit pedoman nyata no Quran dia ya akeh no. Cerita-cerita tentang Nabi Musa, Nabi Isa sing iki conto wong apik wong elek. Di antarané ana pirang bareng kalimat teko kitab Taurat. Sing kedhep-kedhepan bahasan bisa mek dadi wali. Apa? Qoni'a ibnu Adam. Pastana i Qoni'a trimo sapa ibnu Adam. Menungso pastana mongko rumangsa sugih sapa Ibnu Adam utawa dadi sugih sapa Ibnu Adam sama nek kepengin sugih kudu triman nek gak triman masih dunane pirang wasek kurang iku kok gak dik triman sing penting wis ana sing dipangan ya sudah masih bisa ini terima ini cukup masih kelambing ini terima ini cukup ini tak terima kurang apa ayo kono gak ada titik katian wedok-wedok titik ini aja bisa dibujuk gak terima gak ada titik lanang-lanang hati-hati aja dibujuk gak terima gak ada tepak ini gak tepak ini gak tepak sambel petis saya kurang sambel terasi saya kurang sambel apa saya kurang sambel apa sambel dasi ini
ono ae. Ya iku gak triman. Wis ayu kurang ayu, wis ayu kurang ayu, ganteng kurang ganteng, iku wong gak triman. Nek sampean pengen sugih dadi wong sing triman, apa anane ditompo mek legane ati. Nomor loro i'tazilin nas. Ngedono sir an-nasa ing para menungso fasalima monggo selamat. Piye kok i'tazalan nasa fasalima. Dia jawab ya. I'tazala ngedohi sopo ibnu Adam an-nasa ing menungso fasalima monggo selamat sopo ibnu Adam. Nek sampean gak umek urusan karo menungso selamat selamat. Iki sindiran bukan menungso iku sapa kagian urusan. Apa meneh karep melok dadi partai-partai tambah gak selamat. Ngene salah ngono gak tepak ngene gak tepak. Gak selamat akibate. Melok partai-partai mesti mungsuan gak karuan. Ke organisasi NU Muhammadiyah ben ngono. Gak selamat. Terus e tarokah syahwat dadi ninggal sapa ibnu Adam asyahwat yang kesenengan-kesenengane. Fasara mung dadi sapa ibnu Adam hurun. Dadi wong kang merdeka, wong bebas. Nek sawon gak nuruti nafsu, nafsu, nafsu dadi wong sing bebas. Nek nafsu sik kurang-kurang nang nuruti nafsu. Gak ono titike. Taroka ninggal sopo ibnu Adam al-hasata ing mangkel fadharat mau katon muru'atu apa apa-apa kedisiplinane ya kena kemuliaanane ya kena ibnu Adam menungso nek kapan gak mangkelan niku bakal dadi wong sing lho mulya kemudian mulya ya kena. Ada wong mangkelan ngene mangkel aduh gak ana tepake wong paling elek mangkel sampe dicap wong mangkel sak pira ganjarane tek kabeh padha kayu garing diobong tek sabar kodilan sabar sapa ibnu Adam kodilan ing dalem mangsa kang sedilu kodilan aifid dunia lho maksudnya mata-mata amoko seneng-seneng sapa ibnu Adam tawilan ing dalem mangsa kang suwe aifil akhirat maksudnya ini sampean gelem sabar nang donya sedilu iku sabar dipetah-petah nang mondok nang bombong sak urip nang donya wah kono akhirate dadi mulya gak karu-karuan sabar sementara mulya gak karu-karuan. Ya kira kene betam-betam sabar kelatihan gak karuan. Wong narane wong gendeng iku wah ku bolak-balik. Montorku diantem taek mek wong gendeng ayo gendeng derajat ngantem montorku nang kono. Ya tak kon umbah nang wetan kono. Sampai tak kon ngamuk santri ku buyar wong gendeng derajat iku ayo wong gendeng derajat ngantem montorku taek yo. Ono lengkok ngedang montorku sampe babrik diantem pawur mek taek. Jawa. Kan sampean katakan Dani kok kan ngamuk sampean niku tak kon umbah nang kono ana diikuti bocah gendeng nang dalan kono ngantem montor tepak montore wong mburi dhuwur sempal pecah nang ngarep omahku tau diantem sing kan wong gendeng kuwi tau berkoyo apa gendeng santri kuwi meneng bae lho tau telung wulan kepungkur aku mlebu jam 11 bengi kok keamanan keamanan di ana gendeng nang kono. Aku ngidul montorku diubur-ubur keamanan melok ngubur aku ngumat sampai ke menur konjen aku mandek wong gendeng war apa ini? Njuk numpak iya iya njuk numpak wong gendeng wong gede wong gede iku lho duduk no gendeng iya iya tercekel keamanan bo. Tapi gak dikampleng aja wong gendeng aja dikampleng sana ini bolak balik sing temen tau tak aku durung tau napuk wong kejauh bojone tentara. Lah nek no, mlebu omah ngamuk gak karo kamu iso-iso gak karo karo wedok nah. Ya ndek anak si ngemiso tak tuamuk cepel wok bojone tentara pisan nek mampu wong wedok pisan. Lah wong ngamuk gak karo gendeng jare ngamuk. Wingi ya ngono-ngono gendeng nang jero wedok. Gak gelem metu nang jero pojok omah. Mlungker.
sampai keamanan tak kongkon sampai ono sak jam. Tadi orang gendeng orang kau lakukan ni, tapi aku manfaat orang gendeng pirang-pirang. Biar orang gendeng akas-akas itu. Ayah orang gendeng nak ngerti daerah kita di Bengawan, orang akas membangun masjid itu, orang akas orang gendeng lali daratan, orang gotong apa-apa, ada lama ngamuan. Jadi orang gendeng orang kau lakukan ni. Jadi, kene biasa. Ini urusan geger mbok gendeng kelakonku bolak-balik urusan gendeng pirang-pirang mati wis piye maneh lakone. Jadi dadi kiai kudu sabar, dadi kiai jadi ngamukan ya dadi kiai. Eling lah tak sampean Kanjeng Nabi ngendika, Gusti Allah ngendika. Kanjeng Nabi tahu ngamukan kereng barek tangga kiwa tengene. Pisoe Gusti Allah Muhammad ing kun tafadzun ghoridzul qalbilan faddu min khaurik. Lah nek kon kereng ngono anggere wong pak amuk buyar aku wis lene gak usah dadi nabi. Ke Gusti Allah ya ing kun tafadzun lamun ono sira Muhammad fadzun wong kot ghoridzul kakuatin ngamukan. Dadi barang biasa dadi kudu sabar. Kene dilebone wong Hindu wong Buddha sampe remaja tak manggakno monggo. Wong-wong Hindu, Buddha, Kristen ngajak ngarap rapat nopo pondok sana tak memang enggak no iku lah ana monggo lho guys apa studi bandinge wong-wong Kristen monggo cek roh pondokne pondok iku damai. Bagaimana hasilnya wong paling keras sak Indonesia bareng delok pondok Sunan Derajat iku mana pondok dadakan damai lha ya pondok iku damai gak ngamblengan gak ngebuan, gak ngeruyuan, temenan aja nganti pondok itu kereng, kereng pondok itu sabar ini ada Hindu melebu di mangga no. Cek gelem melebu Islam sampai apa? Upamane kok ketua bendahara Hindu sak ndonya Rafi Dahran biyen tak usir teko pondok Belaya bareng tak mangga, nah, aku dibantu 5 miliar dari masjid pondok kidul itu. Masjid pondok kidul itu bantuan teko bendahara Hindu aku dikasih duit, walang-walang 5M zaman tahun 90-an tadi masjid sing bantu wong Hindu pabrik kapal semua sing bantu wong Kristen sing ngulangi aku mergawe sampai pinter ngiling watu sing ngulangi wansu wong Kristen tapi yang ngono mau lho sampai sing apa wong Kristen sekretarisnya kan mlebu Islam gara-gara sing ngongkon sopo ya bendara nih ya apa pimpinan nih sampai bojo nih lekek-lekek bujuan jadi guru besar ngene yang tua kan matur kasuhun saat bujuk lemur bu Islam gara-gara sampean mergo apa? Mergo bose sebuah gini jadi gini corone niru Kanjeng Nabi ramah tamah Kanjeng Nabi campur wong Hindu campur wong Kristen campur wong gak karu-karuan itu Kanjeng Nabi campur Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, bangsa abu-abuan wis kalau umek kena surat kabar esok metu maneh wis aja digedhe-gedhe no sakjane pondok iku kudu dame sabar pondok Pak Yai nek sampean di antem watu wong gendeng wis sabar bae kaya kene ayo ketika ngaku saiki bolak-balik tak critakno iku sapa ngaku ana ya sepuro rene wong Gosari montorku ban papa dikemposi kabeh iki opo-opo nah aku ngaji bane dikemposi kabeh nggo sari kare gak ngaku tak critakno saiki lho kaya opo kurang maneh tuban pinggir wetan nek jurusan gandul montorku dilapur taek ayo masa pengajian motor dilapur taek aku meneng bae ayo sapa sing lapur jarine sing lapur wong Kranji ono bae kok ora lapur wong Kranji no. Montor dilapur taek aku meneng kowe tak lebokno njuruan aula tak kau nyirami calon akan dani kata tak melor si idewi wong Kranji sopo ngelabur montorku tak lek tahe ayo ngaji nuk kulon kare gak ngaku lho nah. Wes gak usah bakas kiai kudu sabar yo sama kudu sabar nalikane sampean diganggu ini onong Hindu Buddha Kristen ring pondok saman besok saman manggakno saman kandani sing alus cek gelem lebu Islam ojo kaku-kaku muda Islam dianggap kaku Islam ku dami cik kaku Irak Iran gulut paten-paten agak no didi ndak ada ajaran Islam kereng Islam ku teramah tamah kaya wali songo bian lebu no pulu Jawa iso dadi Islam
Mergo apa? Mergo dami, ramah tamah, gawe wayang, gawe apa? Niru kaya jamani Hindu. Wani nglakoni dosa limo demi ganjaran loro, rugi-rugi. Suwe-suwe wani nglakoni dosa limo demi ganjaran limo papo. Suwe-suwe wani nglakoni dosa limo demi ganjaran seket. Wes hati-hati Pondok Sunan Dajat ke percontohan lho tahun 85 muridé mek 5 saiki muridé pirang-pirang meh puluhan ewu. Iki percontohan mergo ramah tamah sabar. Gak kereng. Wes kene cerita soal Surapapar metu dianggep kok muridé ku kereng. Jawab pos metu. Keliru sampean Pak Polisi, pondok iku dame ramah tamah. Gak kereng kaya pendapat sampean jawab pos mau isuk tak waca. Habis terusin demo sampai hilang gara-gara cerita nono jawab pos esok mau. Waqala Wahab ibnu Wirt balagona tumekona ing kita apa ana hikmata saat temene bijaksana ya hikmah iku asyaratu adzain ono 10 macem 10 bagian macem tisatun taikang songo minha songko asyaroh yufis sumti ing dalam meneng doh rungok lagi kitab ihya nomor 221 saman kepengen dadi wong bijaksana omong dadi kiai kudu bijaksana lekono 10 macam sing songo songo joko cangkep mulut kuroto-koto gegeran perkara cangkem misoan ngelok-nonan ayo kono gak karu-karuan di joko cangkeme khususnya wedok-wedok mulai sodami mbak keluargane aneh wedok cerewet tetet-tetet belah ibu jone Melayu loh. Gak karu-karuan nah wal asil takang nomor 10 fi uzlatinas ing dalam ngedoi para menungso ana urusan karo menungso aja diati lho rudak grutuk iso nggarai sumbere mala petaka nah repote pondok kudu kumpul menungso sak menyake kudu nata kaya apa carane iso dame latihan nang pondok saiki kanggo besok nalikane sampe dadi pimpinan aja wis siap nok tengah-tengah masyarakat sama ngalah kaya nok pondok saiki sama latihan ngalah yo latihan ngalah wa qala ngendika Sawhab ibnu Wirdi balagona tumekona ing kita wana usmaria wa qala Yusuf ngendika Mbah Yusuf bin Muslim li Ali mareng Ali bin Bakar ma'as barokal wahda utai opo asbaraku betah-betah nopo maka ing siro ala wakta ing atasi urip ijin sama kok betah-betah nanjuru kamar dewi nane gak duwe rewang ku nuk rumah tangga wakot kana teman-teman ono sopo Ali bin Bakar iku lazimah tetepi Ali tetepi albaita ono injuru rumah Mbak Ali nanjuru rumah weka metu-metu banyak wiritan terus-terusan wakola mengkongkotil sopa Ali kuntono sopa ingsun wa anata ingsun syabun iku sek nom-noman aspiriku betah-betah no ingsun ala aktara ngatasi luwake minhaga tinimba ikila wakda saiki aku istuwo biar aku sek nom-noman jaman aku nak pondok aku betah-betah no seneng ijen gak kumpal-kumpul-kumpal pun gak tadi pengurus ya gak kerumpal-kerumpul kuntono ingsun ujali suiku lelungguan ingsun anasai menungso wala ukalimulan orang ngomongi ingsun hum ingnas senajana kumpul bucake aku gak ngomong taruh ngono nih ono ngomong gak bagian dadat-duet gak karuan ini bape lo dulu ini bape bab meneng ya dulu disik bab kitabnya kan ngono mari dawe Gusti Allah, dawe Rasulullah, dawe ulama aku digawe perbandingan ono babnya ono bab ngomong ya ono waku lah nanti kau sama Sufyan As-Sauri
Hawa ikilah zaman, ikilah zaman, ayah ada zaman. Ini waktu sukut, waktu ini meneng zaman biyen ya, ini 1000 tahun yang lalu. Zamannya zaman meneng. Nah, zaman turbuna tapi omah. Zaman londo, saya sisi mana? Samun gak oleh cara iki, kok nonjur rumah gak mutu-mutu meneng samun kutu terjun sama masyarakat. Gak bodoh karo iki, iki zaman londo. Bahkan cerita pemane kene gak kumpul karo santri samun wakai tambah koyo opo. Pak dikepuk wong sampai puluhan ewu. Wakola ngendika ba'du sapa setengah yang ulama kuntono sapa ingsun fi safinati yang dalam perahu, aku numpak perahu. Pamana satane kita sabun utawi bocah nom-noman minal alawiyah songo kobilah alawiyah. Ini nama suatu huruf apa kobilah zaman sahabat biyen. Aku numpak perahu ana bocah nom teko wong keluar teko turune Sayyidina Ali. Pamakus tu mongko meneng ingsun sampe ana ing dalam 7 dino numpak perahu jarak jauh ya. Oh saiki rene ngene Kalimantan biyen durung ana pesawat. Sampean 7 dino. Lanas mak ora krungu ingsun lawuh ketusya pengalaman ing omongan. Aku 7 dino nok nduwe perahu. Kok ana bocah nom lanang mau. Blas gak ngomong apa-apa 7 dino. Sopo kok meneng e? Aku namung kok ngucap ingsun lahu maring saban haya haya ikilah sabu canom bucanom kok jamaana teman-teman ngumpul na ingki tosopo Allah wa iya kalah maring sampean mundu saban awit 7 dino aku 7 dino kumpul saban numpak perahu kok wala naroka orang ingali ingsun ka ing saban nuhoti nuholi tunah Tuhal itu nyamburi sama naing kita wala tu kali orang ngomong sama naing kita wih tak teluk 7 dino sama nandur perahu kok gak kumpul-kumpul gini gak ngomong-ngomong kono pojokan kono meneng diwinan Pak Ansa'ah moko tandang sopo saban mau ya aku lo ngucap saban dataan dijambek nyanyian Qalilul hammila walada yamutu wala amrun yuhadiruhu yafutu Qalilul hammila utai sidik yang prihatin wong sing prihatin saidik kula walada ora ono anak yamutu mati sapa walad wala amrun narwana perkara yuhadiruhu wala amru yuhadiru ya foto yuhadiru kang ngenei apa ya wala amrun yuhadiruhu kok kabeh kole lami utawi wong kang ya wong kang sithik berarti ini amai wong kang la wala daya mutu wala amrun lama perkara yuhadiru ngene ya wa amrun du ing qalilul ham yuhadiru kang ngene ya foto gus ilang apa amrun wong sing gak patek prihatin gak patek susah kok dikadi sindirane ngono mau ya gak bakal kena kesusahan contohnya saya anaknya mati lan gak bakal kena perkara sing bingungi kondo watorosia kondo watorosiba wa'afada ilman nekani sopo kodilulami watorosiba yang kebutuhan-kebutuhan yang masa kanak-kanak ya jaman nom-noman wafadalan belajar sopoh kodiluhami ilman ilmu belajar kena mendapatkan kena bahwa itu tenotoki kodiluhami atafarut iku ijen wasukut lan meneng ya wis bingung ya mudah ruwet kakak acara nyanyian kiyopo dibagas ya
maksudnya gampangane nek kumpul-kumpul nggare masalah luwe apik meneng gak kumpul-kumpul ku dudu sampeyan iki. Ya sampeyan harus kumpul-kumpul. Nek tengah-tengah masyarakat untuk jihad liwat pendidikan lan liwat noto masyarakat tugas sampeyan, noto masjid e langgare mah madrasah pondok e. Nek gak kumpul wong ya gak iso. Jaro sing gak kumpul kangune sing gak di pondok e. Waqala Ibrahim An-Nakhai ngendika Ibrahim An-Nakhai riro julin maring wong lanang. Tafaqqaha kang belajar sapa rajul sumak tazala wong kari-kari mencil-mencil gak kumpul wong sapa raja ana bocah mondok. Lere mari kono pesak no pesaran tapi rame, kok biyen pesaran sepi. Nggih kamar dhewe nang gunung kono iki apa? Makanya kala kemengkono kala Ibrahim kala ngendika sapa Ar-Rabi bin Khosyam. Wakil lan dendawaken kana ana sa Malik bin Anas yasyadu iku nekani Malik al-janae sing pira-pira ing jenazah-jenazah. Waya utulah nyambangi sapa Malik almarhum e wong loro-loro. Waya utulah paring sapa Malik al-ikhwan ing kanca-kancane. Hukukan pira-pira hak-hak ing ikhwan. Malik bin Anas senengane nekani nek ana tanggane mati tahlilan apa ben malam dalu diparani nek ana lara disambangi seneng nyambangi kanca-kancane mandhabantu kanca-kancane fataraka zalika wahidan wahidan mongko ninggalno so Malik bin Anas zalika e mengkono-mengkono yasyadu ya satu janae sak piturute wakitan ninggal siji wakitan gak siji tapi yo suwe-suwe terus gak sitok gak dipraktekno. Nek ana tangane jenazah mati yo gak patek nekani, nek ana roh gak nyambangi, kanca-kancane gak diparani. Kok gak padha piye ini? Sampai kata taroka saya meninggal sama Malik ha ing zalik kula sekaping dalik sampai Malik bin Anas wis gak kaya wong biasa nyono tangane grudeg-grudeg gak tau nyambangi. Lah kenapa begitu? Kedelok situasi wakana ana Malik ya kula ngendika Malik layak tahaya lil mar'i ayuk biruk udin kelahu makanya aku lu layak tak ayak ora siap sama Maliknya lilmar imari wong suici ayuk biru ini tuh nyerita no Malik kula udren sekape alasan lau ketui Malik. Malik ditakoni kenapa mbah sampean kok ini ono tonggone mati gak tau moro tonggone lori gak nyambangi konco-konco ini gak tau sama-sama ini nopo meneng gak jawab apa-apa. Iku mulai menghindari soal ini kumpul-kumpul ngarai molo tapi kok alasannya untuk mendekatkan diri yang Gusti Allah lho ini keperbandingan wakilalan dendawakan li Amr ibnu li Umar ibnu Abdul Aziz Umar bin Abdul Aziz lau tafarrota lana mbok ya nyempatno sama lana kangge kita mbok ya sama nyempatno kumpul-kumpul kare kita ta Gus Umar iku sak nom mati nom ora raja mati nom Umar bin Abdul Aziz pakwala Umar bin Abdul Aziz ya Balfaro wis ilang Balfaro kesempatan wis gak ono kesempatan ini aku kumpul-kumpul karo tonggo falang faro ora ono kesempatan ila indallah kejaba ono ngersane Allah aku mikir bendino wiritan nek nang pondok ya ngapalo ngaji sak piturute dia nek saya ketemu ni tamu nempi tamu dan antri
mulai jam 8 sampai maghrib macam-macam gak karuan urusane. Sama urusan wong gendeng bolak-balik. Wa qala ngendika sa al-fudhal inni satamene ingsun la ajitu kene nemoni ingsun. Kepethuke nemoni le rajuli marang wong lanang indi kang ana sanding ingsun. Inni la ajitu li rajul indi yadan. La ajitu li rajul yadan ing kenikmatan. Aku ngerti ana wong nok ngiringanku duwe nikmat gedhe. Niwalakiani ala yusan lima alaya nalikani tetemu rojur ni ingsun ala yusalim ingyanto arasalam ingsun alaya marang ingsun wa iza maritu nalikani loro ingsun ala yaud ingyanto nyambangi sopo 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 rojur mau ni ingsun lo wong sing derajate dhuwur kok aneh. Petok aku ya gak tau salah meneng. Nek aku lara gak nyambangi, gak tau nyambangi rumahku lho iki lho. Iki dikira perbandingan maneh. Sampai kelas begitulah. Wong sing gak gelem kumpal kumpul. Tapi yang ngene iki wong siji loro, biasa rata-rata wong sing wis tau rekod wiritan dudu wong sing hubungan kaya sampean. Aja dilokno ngene cara. Utrapno kanggo cawe dok khususe iki kapan wis ngoparane iku wis duwe bojo sak piturute aja kluyar-kluyar gak karu-karuan. Dadi dalil hadis iku ana cak-cakane dhewe-dhewe. Aja nganti dilokno kok gak cak-cakan sampeyan iki dudu cak-cakan sampeyan iki. Wakola Abu Sulaiman Ad-Daruni penama Robi antara te Robi bin Khosyam jadi sana ketengok-tengok ala babi dari ono lawangi omai Robi Robi bin Khosyam teruk tengok nak ngarepe omai ija'ahu dumadaan kani huing Robi hajaran pewatu kok nekani dah ngenai wel ngenai huwena hajar apa watu fasok ka muka natap apa hajar jabatak ibu adu'e robik mu fasok ka muka nyato ni apa hajar huing jabatu robik bin Khosyam tau-tau ada ngarepe omah tau-tau ada wong ngantem watu weh olak tepak dasi mungkin watu itu kondi mau kayak buah doa apa ya catu buah doa mau fajar ala yang sakut dama fajar ala muat tandang rob sopo robi yang sahur musab musab robi dama ing darah lo mutu darai buah doa apa nyala sopo si ngantem waya kulo lang ucap sopo robi ngakutku itu teman-teman dan eling nasopo ingsun ya robi ya robi ini pengiling watu mau robi aja tengok-tengok no, dieling watu kan enggak sih pelak ya ini apa nuntut si ngantem ya enggak rumung saku salah kalau tengok-tengok no, jopo panik kak tengok jopo lah gak diantem watu aku akan ngadek sapa robik watah lalu lebu sapa robik daro ing umay robik wis mari kita ngotong di rumah fama jala sawah lunggu robik bak dagalika sausnya mengkono-mengkono hajarun ja'au hajarun ala babi dari yang lawangi umay robik hatta ukhrijat yang wadah tokno pujinaya tuhu janazahe jinjinae apa janazah itu janazahe robi mai robi gak tau tong-tong ngarep omah sampai mati ini iki lho ini gawe perbandingan maneh langsung ngene-ngene iki ono tau ono sampai ono lapor polisi sapa sing ngantem aku tapi rumangsa sing salah ya aku tengok-tengok nang jero omah nak jawabannya rumah, pernah di rumah agak diantem matu. Wes,
Ku jero banget iki peringatan kaya ngene iki kanggo sampean kowe kabeh para sahabat para tabiin sing ngendika sing apik-apik kelakuane. Wakana lan ana sawu saat Ibnu Abi Waqqas seorang sahabat Sa'id Ibnu Zaid lazima iku netepi sapa Sa'id bin apa lan Sa'id bin Zaid padha Sa'ide Sa'ad wa Sa'id utama ing omahe Sa'ad wa Sa'id no. Netepi maksudnya gak metu-metu karo kan njur omah wis sahabat loro gak tau metu-metu lazima bubul akik ana ing tanah akik iku nama suatu desa. Falam yakuna mungkora ono sopo Sa'ad lan Sa'id iku yaktiani nekani Sa'ad Sa'id al-Madinah ing Madinah di Jum'atin krono Jum'ahan wala liwirian oriani Jum'ahan kata-mata saya ngomati lo Sa'ad lan Sa'id bin Abduh ya menjurumah gak metu-metu sampai Jum'atan dia gak metu sampai mati bil akik ana tanah akik iki toreko topo iku wong sing saking wedine metu muga nek metu kena fitnah gak karo-karuan ini wis tingkatane kelas waline Gusti Allah gak kena ki pedoman sampean koyo ngene iku metu wis katok dengan mata hati metu malah dosa gak karo-karuan ganjarane jumane 50 tapi dosane petuk uang gak karan 100 datang tambah rugi tambah tekor uang ini seperti perhitungan ya kipedoman gak kena ini perbandingan wakil langan diko sopa Yusuf bin Asbad sami itu kurungu ingsun ing Sofyan As-Sauri uwa pimpinan torekot nomor hiji aku lu ngendi ke Mbah Sofyan wallahi demi Allah Allahi la ilaha illahu orang pengiran kecoba Allah lakot halatil uzlah teman dah teko wis teko titi mangsani kok coro saya al uzlah itu apa mencil uzlah wis teko titi mangsani saya ikut menjauhkan diri gak kumpal-kumpul karo isin cocok zaman londo biya nih sampai nyono nih kira-kira engko metu malah nggare molos gak usah metu. Wis nok jero ae. Waqon diko Bisyr Ibnu Abdillah. Bisyr bin Abdillah ngendiko. Akilna min ma'rifatin nyitekno sira. Nyitekno sira min ma'rifatina so kenalan karo menungso. Aja patek kenalan karo wong akeh yo jarene Mbah Bisyr. Jaman iku soal gare ruwet gak karuan. Podho karo sama jaman nok pondok. Aja parek kenalan karo wong desa-desa, mundak katut. Ping pira kene? Konangan santri kula gara-gara kenalan jembelok jaring ngono. Wae sekolah melok jaring ngono iku. Ayo. Wong laren yo sampe bapak ini miso-miso lho anake gak aram mlebu sedak melok jaring, padahal anake wong sugih. Ngono sing dielok ya kok nurut ta ya. Wis. Saiki sampean kale teman-teman hubungan karo masyarakat, bukan nek cap pondok ae. Rasa akil ngamem makrifatina mundak apa mundak nek gangguan. Fa innaka sak temene sira kula tandhi ora weruh sira maya kuno ing apa tinemu. Apa ma besok yaumul kiamat ing dalam dino kiamat. Kiamat akhir, kiamat dunia wae. Soalnya sampean saiki mondok kumpul-kumpul kalau masyarakat melok iki melok iki melok iki malah lo gak sida iso ngaji katanya pondok gak usah melok organisasi nuk desa ansor ono opo ono gak usah nuk pondok organisasi ini pondok bae bisa ini mulai sakarpe gak usah melok-melok kumpul-kumpul rona-rona mudah tadi hilang ceritanya gak sida ngaji ini cocok aku sampean iku fa'in takun fadihatun fa'in takun lamun ono apa fadihatun kaleh-waleh
karena mongko ono mangsa wong ya'rifu qalilan mangsa wong ya'rifu kang kenal man ka isa qalilan ku sithik fa in takun fadhihah karena man ya'rifu ka qalilan iku ben ngartenani gak padha dhisik mau. Artinya emang garis besar yang bahaya. Sampan gak kuatir dilok no wong, ya juga kakeh wong kenalan baik sampean. Wadah wala melebu sobat dul umarok setengah ring biro-biro rojo-rojo ala khatim mengatakan khatim ala asom seorang wali ni Gusti Allah disambangi Pak Bupati. Pakola muka ngendika bandul umarok la umareng khatim ala kanoto kedui sama hajatun kekutai kebutuhan mbak khatim sama butuh nopo butuh pakaian tah tah butuh duit kula sukani kola ngendika sopa khatim nam iyo aku pakai butuh apa kola mbak dul umarok wamalan iko ya utawi hajat lho sama butuh nopo mbak khatim kula sukani napa sing sampean butuhno jare bupati ini kula khatim Allah taruh yen to ora ningali sampean ing ingsun wala aran ora ningali ingsun ka ing sampean sing kula butuhno Pak Bupati kena sampean gak usah rene aku gak usah rono sampean gak usah kenal aku gak usah kenal sampean ono ini gimana rumangsane kenal-kenal karo ngono malah dadi molo wala takrif ramara kenal sama ni ingsun. Sekau usah hari ini usah apa tak butuh no. Yang menengkelek ke Pak Bupati ini. Maka orang ngucap rojulun sopo lanang li suhel uri itu ngarep no sopo ingsun. Mbak suhel kula ngarepaken. An asap ingin to ngancani ingsun ka ing sampean. Aku kepingin ngancani sampean do Mbak suhel. Kula ngediko sopo suhel iya mata narikane mati ahaduna sopo salah si jeneng kita faman utai sopo ya sabungan janiman al akhren kang liyo nek saman kepen kancanan karo aku bisa nek aku mati saman kancanan baik sopo no kono ta jawabane kola ngendiko lapo nyanyian banget banget sekolah nih Pak Yanto ini hari sama yang kau lihat banget banget nyanyian nih kalau mungkin pergi ngaji lo kola Allah kola ngendiko sopo rajul Allah kalau nek saman pun baca kalau tak akan jalan Gusti Allah mohon kola ngendiko sopo Mbah Suhel nek ngono paling sap mengupayakan jangan masuk di yang Allah al anak yang dalam saiki wis kancanan bi Gusti Allah bi saiki nek yo boy wirid kan sama nenek is mohon doa ya wakil alam dendakan lil fudel mana fudel bin Ali inna alian sak temene Ali ku ibnaka anak sampean iku ibnuka anak sampean lho kok gak enak inna aliyah sama Ali ibnuka anak sambian iku yang kuduno inna aliyah ibnaka sampai Ali anak sambian iku yang kudu ngendiko sopa Ali khobari nguri lawat itu anni fi makanya tin arep-arep sopa ingsun anni saat temennya ingsun fi makanya ke dalam panggonan aro kang ningali ingsun anasa aro ningali ingsun anasa menungso walaya ro ora ningali sapa nas di ing ingsun Ali putra sampean ngomong ngaten bae Fudel aku kepengin duwe panggonan sing aku iso ngawasi wong wong-wong gak iso ngawasi aku saiki padha kanca riben ya kanca riben teko jero katok njaba sing njaba gak katok jero ana kocoku kadang cawe cok ngoco-ngoco gak katok nek tak wasi kon jero kanca riben cawe tok ngoco ngene ngene eh sampe ngoco tak wasi kon jero kanca riben kon jero katok kon jero gak katok Fudel dikandani anake ngono terus fambah kamu kon nangis sapa Mbah Fudel
sopan fudel fudel. Wakola fudel ya waiha tu ciloko laya ingatasi ingsun. Afala ono to ora utimuha nyempurna zona ing rusia kalimah ya, ha ing kalimah gelem tata sempurna no kata-kata ni mau anak yang ngomong aku kepengen di panggungan aku iso masih wong wong gak iso kak masih aku gelem tata sempurna no maka kamu kong di kofudel ini sing tepak ora bisa ningali ingsun humeng nas layaro ora bisa ningali nas ni ingsun sing tepak ayo ndelok panggonan aku gak iso masih wong akeh wong aku tepak iku nah ya iki sing cocok nanti njero kamar kancingan lawang kepal fudel aidon halimane kudel mendiko min sakhofati aklir rajul iku setengah saking kurangi akali wong lanang akali wong setengah saking kurangi akali wong wong sing akali kurang kasratu ma'arifi utawi hubungan atau kenalan-kenalan rajul nudone uang akali gak sempurna kuwok kancane sekarang piruan umek siturin uang ngurusi konco gak ngurusi gustia kodok gini lah awan ngurusi tamu pirang-pirang pengi ngurusi ayo kono ya malah gustia lah gak patek kau urusan untungnya sih untuk persiapan ya noto pendidikan kau ini apa lah wiritan tamu sampai maghrib bengi pengajian sampai jam luruh bengi nah wiritannya kapan hilang wiritannya sampai ini wiritan itu kenala komisi makola Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma'af dolul majal kita utama lelungguan iku majelisun lelungguan kok ribaidika yang dalam tengah umah siroh sing ape luwo nek tengah omah ae nek jero omah kancing lawan la la taro wala turu ora bisa ningali sira wala turu lan ora bisa dendingi sira sampean gak iso masih wong wong gak iso masih sampean nek jero kamar lapo ya wiritan nek tasbih wes pirang-pirang dawa-dawamu kedalile tentang sampean gak oleh gerubah-gerutuk karo wong akeh. Engko dalile sing oleh gerubah-gerutuk liya engko kabeh dasar. Fadhi ayhadil aqawil rujuk nang ngriya. Iku aqawilul ma'ilin pira-pira dawa-dawe. Wong kang padha seneng fa'ilal uzlah maring mencil ya urip sendirian. Iku dalile nek sampean senengane uzlah timbangane gak ngulang gak ngaji ya sendirian penak jero kamar ijenan karo wiritan habis ganti dikru hujajil ma'ilun taikin rano alasan-alasane kena dasar-dasar kena wong kang podo seneng ngapilal muhola ngake habis ganti saiki saya dari ini sama besok itu kumpul ngake lho suwali indur mau lho ini kok dasar Quran hadis dasar mau kok mungkin dipek salah itu gak bisa karo-karno dari ini kok belajar sama Sito yang misalkan kaku gak alap saingan ini kayak hubungan ada yang gak oleh ada yang ngari ngongkon karo-karno dasar Quran hadis wawajidu via ajai apese hujat mau apa kapan kurang kuat dasari tapi kanggo Imam Ghazali yang udah kini cicip ini sama kudu duit anu dewe ikhtaja gawe hujah ulai sawung kono ma aman kabeh misuk kudu ma ilin
campur karo wong akeh. Kudu ngulang madrasah, masjid langgar, pengajian. Alasane bikoli kan dawe Allah Ta'ala wala takunu lali roku wakta lafu wala takunu jono siro kabokan lagi na kaya wong akeh roku kampoto pecah belah sopa ladina wakta lafu lan perselisian sopa ladina di artinya diwi lenggo hei saman ojo dati wong sing pecah belah gak karu-karuan perselisian antar golongan Gusti Allah sing ngendika pecah belah ana sing NU ana sing Muhammadiyah ana sing PKB P3 ana Golkar PDI wis kuwi nek tengah-tengah tapi aja nganti pecah aja nganti bebarengan panjenengan kaya apa iku kebutuhan aja nganti perselisian terus no ayate Allah Ta'ala fa'allafa baina qulubihim monggo ngrukunaken sapa Allah baina qulubi antara sira kabeh fa'allafa baina qulubikum law anfaqtum aturte upamane awakmu mbelanjakno dhuwit tek kabeh kanggo ngrukuno gak kira rukun tapi Gusti Allah ngrukuno bakal rukun Imta anas babil muallifi imtana paring kanugrah sapa Allah Allah paring kanugrah ala nasi ngatasi para menungso bisa babil antara sebab fi kang ngrukunaken nek iso sama rukun iso uripe karo kanca-kancane berarti oleh kanugrah to Gusti Allah. Yang berjuang karo rukun ya gak iso mlaku bebarengan. Iki pendapat ini tepake mau tapi kono disalano sak karepe wa hadza bi ikilah ikhtaja do ibu nuku apes dasare kurang kuat iki pas iku. Di anal murad kalau saat temennya kang den karno bi kelawan dirujuk pimpin naik kongli kita ala ya kita anduri iku tafarrukul a'rok pecah belah yang pira-pira pendapat beda-beda yang pira-pira mazhab-mazhab kita bilang dalam makna kitab ya Allah wa usulis fi usan bi asal-asalin syariat tapi nek pendapatku yoga iku tok ya wong kata-kata wala takunu kal ladzina tafarraqu ga urusan masalah khilafiyah masalah NU ya tok tapi kudu arteni pecah belah di bidang urusan organisasi sapi turuti pokoknya sampean wong Islam santri ojo pecah belah senajan gak podo sita belah ani sita NU sita Muhammadiyah sita Golkar sita PDI ini semua aku bebarengan arteni dhewe nggo dalui terus sayang gak ditulis terusin aku lali terusin iki tak pek dalil, iki dalile nek iso sing rukun nek wis mulai remae dhewe iki soal beda pendapate di bidang urusan idene ndak apa-apa nek iso ya aja tapi gak iso nek gak beda sampean konvers yen ndak bisa kudu ana sing tani ana sing ana dadi camat ana dadi kiai iki kabeh lak gak padha tapi aku ini udah melaku, ayo bebarengan aku akan ono singgawi ibtidaiyah, ono singgawi SD nah gampang ini diterusin wal murad ini kan dari ngarep kan dari ngarep ulfah kan kata-kata ulfah
Ulfana rukun fa'ala fa'ala rukunakan sopa Allah. Pendapat Imam Ghazali, pendapat saya pada raga Mas'ul Ghwail yang ngilangi piro-piro Al-Ghwail mana sudur Al-Ghwail mana sudur apa cok saiki gambangannya is kemangkelan kemangkelan ngono aja gak repot minasutur sono biar berarti nek jero ati sampean iku lho aja nganti kene mangkel karo kono-kono mangkel karo kene ikulah kasarane nek mangkel-mangkelan ya gak ono titike aja nek padha Islam bisa dadi kaya Irak Iran waya utawi al-ghawail al-asbab ibar-ibar sebab al-musir kang gerakaken lil fitan marim pira-pira fitnah-fitnah al-muharikah maknanya podo yang gerikaken lil khusumat marim kekiran mangkari hati kulusnya iso gare kekir gak karuan tapi dosa-dosa gede-gede ini dosa mangkari hati ini kapan wis pak camat mangkel ya pak bupati mangkel ya pak kapolsek ya mari biar kabeh mana kiai ini mangkel ya pak mudin bujat kabeh gak karuan mangkel-mangkelan sih iso gerak no kekiran wal uzlah latu nafi dari kau teh uzlah iku latu nafi orang iso ngilangi apa uzlah dari kau yang mengkono-mengkono dia huwa ilmu ya apa hilang lantaran gak kumpul yoga ya malah didekati didamekno carane kaya apa tugas sampean kok ndamekno ila dalil-dalile kabeh sampean kongon kumpul-kumpul terus didamekno fakta julan gawe hujah gawe alasan gawe hujah sapa gak nurujuk ngarep pikoli iya no tanah ngarep lah taju ring sopo kau no sopo ha ulak no pandur pas ha ulak ing taju ha ulak pikoli dawuh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al mukminu ilfun maklufun al mukminu tewa mukmin ilfun maklufun ilfun kudu seneng marang wong liya maklufun dan senengi wong liya mukmin ku temen kudu kene seneng kono kono seneng kene wala khaira ora ana kebagusan fi man kanggone wong layak lifu kang ora seneng marang wong liya sapa man walayu lafura dan senengi wong liya sapa man iki hadis senajan ngarep kasih doa dudukan di Nabi di sahabat kok ini banyak ulama tapi yang penting itu dawuh kanjeng Nabi wong mukmin kudu rukun karo tangga kiwa tengene iki nek ke dasar supaya cek iso metu bebarengan kumpul karo kanca kok gak apik nek omongin gak rukun karo tangga kiwa tengene wa dawu ta kala ikhtaju ikhtijat aidan halimana do ifon ku apus dasar iki kurang kuat jare kono ini yang kuat ku iki kena uga dhewe dasar cek rukun ya nau karena sak temene kauli isyarat niku isyarah dawuh kanjeng Nabi isyarah ila mazam mati suil khuluq maring maitu ala ing tata krama tata krama paling kelakuan paling tata krama Allah alati kang tumtanau udah itu bisa babi al-mu'alawah tumtanau kan din cegah bisa babi lantara su'ul khuluk al-mu'alawah opo rukun gampang ini iki dalile tata krama paling elek ya rukun kare tonggo kok tata krama apa sebabnya rukun
Dadi sing rukun karo tangga kiwa tengene iku arep tata krama apik. Lah supaya rukun lho kan kene metu rono, rono metu rene. Ana jero meh dhewe-dhewe gak konangan rukune. Khususnya rukun di bidang urusan organisasi ini. Ilfun maklufun, ilfun toko NU, maklufun toko Muhammadiyah lah iso ta. Sing NU seneng Muhammadiyah, Muhammadiyah seneng NU, iso ngono kira-kira. Iso gadale lono, sebut diwedi ini bu. Semua pilihan gua tak sombong suan mari. Partai pangga pilihan presiden, pilihan apa, oh itu. Foto cancut tadi untuk apa, tapi gak wasal aja olok-olokan. Ya apik sampai olok-olokan. Kulah gampangane. Walayat khulu lan war melebu. Tak tahu ono ngisore kaulu dawai kani nabi. Al-Hasan lukulu kau bagus yang toto kromo. Aladhi inkholato anipa wa ufa walakin nahu aladhi ing wong inkholato lamun campur aduk campur karo wong ake namanya kholato sopa aladhi alifa wa ulifa moko seneng aladhi marang wong liya wa ulifa lantin senengi sopa aladhi gimana nek wong iso kumpul tanggane malah rukun tapi sampai saya diteluk-teluk diisi ya cak rukun ya walakin nau tapi ini Allah di taruh kaku ninggalo aja aku kholah atau yang campur karo ngake nah, gak ngerti ini ke rukun gak tau campur kok bodoh karo kini karo tonggo pinggir lor kono apa rukun ya mumpung bodoh gue gak tau lah isa itu dana rukun eh kumpul kok kata isa melaku bebarengan istiwalan kono ketungkul binafsi iklan awak dewinya Allah dia pengen ngurusi tamu sampai ngeluh gak iso mikir otong goku matolah penan dolek li salamati maring selamat minggu ini sama liani Allah dia wes pirang-pirang cerita-cerita dari lengko kamu dari li sama kumpul-kumpul iso bebareng ngarkar oke. Terusnya waktaju bikolihi di sisi ini faslun utawi kiku fasal fi kaifiyat istihdam ya dal huruf yang dalam cara-carane adeno khatam ikilah huruf ala wajin yang ngatasi wajah atau coro-coro wajah awas sa'liani kangkawitan kaya apa carane sama di khatam huruf huruf itu ada mulai kata dewe-dewe ada dungannya dewe-dewe lah itu jadi khatam sama manfaatnya kanggo sarana sama usaha khatam kan pelayan lah kawan pelayan itu mulai kat pelayan itu setan yono pelayan itu menungso yono iklam ngerti aja ayol aku iring-iling dulur anakku lanut gini saat temennya sekabian nih pengucap-pengucap wakula ilmu ini sekabian ilmu-ilmu iku fawa tai kullu iku minal huruf isongo huruf ngucapno yang ngandung huruf ilmu ngandung huruf padahal kita iku ngetokno suara iku jadi aura-aura terus kena disoting jadi bion-bion siji loro siji aura sing metu. Nah iki kuwi lho dadi membeku sel-sel hidup teko swara sampean dadi hadam. Iki padha karo ndonga. Wa ila arata nalikane ngarepno sir ikhtama hadhil huruf ing dadekno hadam iki lah huruf. Wis sampean ngarepno dadekno hadam iki huruf. Ya mahabbati maring den senengi mangkobulan ketompo wa'atilan to'at wa'atilisanan akating cangkem wajah bulan narik wa'atarbi lan
dadi ana kemakmuran, kemakmuran. Wa tolisiran datang batalakan sihir, sihir warrojem. Jadi ranjang tuan warrojmi apa saiki? Karena serangan ranjam kan dia sambuknya warrojmi biasa mak di ranjam, ranjam sih bahasa Arab ya. Wah nadikane mari kone kesalahan iku kena ranjam, wong zino kena ranjam ya apa makna murati ranjam jara jua ga ono ya sampean mari beling di ranjam cara ranjam apa ga ono cara jara ranjam ning gebuk wong beling jenenge ngerak Ibtali sihri warjumi gak ada cara dua nih cuman asli banyak ucap gak ada ngeranjam ngeranjam ngepuk uang belinya mari zino, mari nyolong ada yang diajar, diranjam wafatil kunus lan buka piro-piro dunia brono mesti pipisane sampe iso gemari pahlaw jinawi kebuka ekonomine nafatul kunus wa ibtali mawani ya lan ngilangi biro pergangguan-gangguan gangguan-gangguan ekonus sehingga sampean gak iso sugih kudu disingkir kabeh. Kulima sekabeng barang yah turukan kumrentek kopon mabi bari karena yati siro minal akhwal songo piro piro perasaan perasaan akhwal perasaan yati suwadi afal perasaan yang jasmani minal akhwal wal a gak ketoro minal akhwali wal tulisane wal a mari apa amwali ya iya minal akhwali watar muncul ada gak ketemu tulisane loh gak kena cocok ikmitilah makanin minal akhwali wal umuri wal umuri ya wal umuri yang bira-bira perkara wah awal mesti gak cocok tangan tapi gak apa-apa dimakannya diwocok ikmit nejo siro sama depan kasil kabeh sembarang kariri sama kutu nuju ilah makanin tohi malin panggunaan kang bersih ngumusat no konsentrasi si wakmalan fihi lan meralang jaya sirofi ingal makan ing telung dawa iro ing telung hubungan jadi jika i apa ku penjagaan telu biasa ditulis engko ana carane dhewe umat dene sampeyan nang tengah-tengah lha iku nek kapan nulis e barek didongani biasa kecil-kecil kaya semlebu namanya ubengan yang sianatan krono jaga milal arwah sanga rohaniah rohaniah bangsa jin setan al in kang
minal arwah al-muta'anitin wal umar al-muta'anitin kang podo wis ganggu-ganggu kabeh nek gak repoti dienggak wal umar umar iku bangsa jaru saiki bekecil-bekecil samane jin setan sing manggon kok namanya umar umar wae kan manggon suma badha dalika mukarikane sause mengkono ilamakanin tohirinmu sampeyan endo panggonan sing bersih sing dijogo taktu nuli sosiro idmaro kuli harfin ing donga simpenane saben-saben huruf sing wis diulang no pirang-pirang dino fa innaka sak temene sira fi awalil usbu'i dalam kawitane piro-piro mingguan-mingguan taro ningali sopo sira nur ing sin kodro rohif ing sak kira-kirane arrohif coro saya roti-roti mari ini sama di panggonan khusus yang dicukur rapet terus saun wirita menjerup panggonan kono benbengi metu-metu nenek pagi nenek waktu apa kano gak satu ini sama sak minggu sekolah no sinar yuk katok no ngarep sampeannya kira-kira sak roti mari ini lah wantan mingari sa'al arwah berapa rohani ya rohani mulai iso melihat dengan mata hati so kato jin setan kato opo sapi durute terus mulai kato gaib-gaib kalau nah, cewedi ini wedi ya mari itu ya situ stres namanya fakul mongkong ucapa siro ya khutama adil asma'i berkhadami gila asma' gak jadi dikarang Dewi Soja gak usah nemen-nemen ah, ya. Yuk hadam-hadam getaran-getaran iksifu podo ngatok osir kalimat buka oi ngatok ayo ngatok orang aku apa yang roh awakmu kontrol togati yang kira-kiranya kemampuanku tak mampuku lo jauh nemen-nemen ngatok temenan medeni buyar mampu teman barokah muka-muka parim barokah sopa Allah fikum marang siro kawe fa'innaka saat temenis siro kutaro ningali siro anuro ing sinar kono sinar kaya sering ingin padang padang sama jiru kamar peteng ini wiritan gak oleh lampu nih lampu nangir kulanuk kulan artinya saben-saben dino saben-saben dalu yukap biru tambah gede apa nur tambah sinar tambah padang bahkan watas ma'lan krungu siro tasbihal arwah emoco tasbihi bira peruhaniah ruhaniah saman krungu suara ni poro jin setan poro malaikat deh apa kono moco apa mbah terus noe ini musat no konsentrasi wafi selikur yauman yang dalam selikur dino ini di selikur dino berdalu yang arti negani yang siro sopo papat anfarin patang golongan ono empat golongan toko mulai kat yusalimun salam sopo patang golongan mau alaikum arang siro kulo salam marang sampeyan. Wafiyati kul wakilin dalam tangane saben-saben siji mushafun ta mushaf kabeh mulai ka papat nggo Quran dadakan. Matang kula mongko ngucap sira wa salamu alaikum warahmatullahi uridu ngarepno ingsun. Mingku marang sampean kabeh ayo sadah eling-eling Gusti-gusti. Saman wika Gusti Sayyid Sayyid Atta Akang Madu Tilih Allah
kene dhewe lan sidange pengadilan si apa tak ade ngomongno. Wong sing ngomong wong gedhe karo yang mulia, yang wajar yang mulia aja diguyu kucing. Nek sidang nang pengadilan ya bapak-bapak nggih bapak atau ibu yang mulia. Yang mulia dihadapan Gusti Allah wae. Sidang pengadilan Jakarta delono TV lho. Memalukan ngomong ngono iku, cara aku sebagai wong tua gak pantas. Jadi ngomong ngono iku isik-isikno gawe-gawe. Kate yang mulia. Wahai bapakku, ibuku yang mana padha sampeyan nyeluk Pak Kiai Pak kok iso yang mulia yang mulia. Sidang gak tau ngrungokne wong. Yang ketua DPR nang jeneng mulia orang-orang anu yang mulia, mulia temen lah gue hakim iku nang bujukan. Ono no bae. Awak sekelem di wong hakim, sampeyan dadi hakim ditani, sekelem di wong yang mulia bilang Pak Hakim ya. Mulai itu ya dia akan jadi uang mulia yang mulia itu sombong sombong itu Gusti Allah gak keduga dia gak mau kan kata-kata yang saya izin aja tapi gak apa-apa nih ngomong ini mulai kati mau ayu asadah atau ah ngabukti di marah Allah wahai yang mulia. Saya ingin jadi orang taat marah Allah. Wali asma lan pura-pura asma ning Allah. Wabak dalalika sausya menggono-menggono yak ikano duwurmu ya ana patang mulai kateko ulo salam gak suwe ya garu katon laka ke desa patang semua kapat maneh wolu maneh ila ya dar sampai ento katon laka ke desa sepuluh wolu likur walaikun malaikat, walaikun malaikat iso ngatok membeku padha karo anyep dadi es membekune anyep sing gak katok moto tapi ana dibekokno dadi es sing katok moto mbak indah galika nalikane mengkono-mengkono ya gharulaka walaikun malaikat iso malaikat walaikun teko takrok moco jura asma al mithak yang asma-asma perjanjian ini dipelajari disik katanya ada juga teman-teman juru-juru kira-kira sing gampang ini saja ganti Fatihah ya ini wataku lah ngucapu syuruh uri itu mingkum ngarep no ingsun marang sampai mulai katuk likur al-khidmat yang jadi pelayanku selalu kudu jadi pelayanku wakondo amat solihi lan negani kebagusan-kebagusanku aku butuh apa sama remangi alama ingat barang yuafiku nyocoki apa yuafiku alkitab ing Quran pokok sesuai dengan Quran wasunalan hadis kamu kok ngucap sopo sopo walulikur malakan malakan aja mulekat walulikur mau laka iku sampean asamu utawi ngrungokno wa taat lamun pun kula siap manut nruh perintah sampean madum tas lagi nang tepi sampean alat ing atas Allah wis faiza arta nalikane ngarepno sira nalikane ngarepno sapa sira ibtala mawani ing nyirnakno pira-pira gangguan-gangguan kan jin gangguan-gangguan dunya brono dan jinu dunya brono yang dikumpul yang dipendamno yang lemah itu dunya koro apa wis gak usah ikus sing ganggu-gangguan lu mau kamu coba siro al kosam yang kosam dunya kosam yang diulang nuwesan wak mula merintah no siro asayat syarto yael pemulaikan waktu toyail fa'innam yahduru fa'innam sak temene iku yahduru sak temene sartoyail tutoyail yahduru teko sartoyail tutoyail teko kabeh mulai kate iso katok mata hati sampean fa
ida arta nalikane ngarep nasira halbat ing buka lawang. Lawang sing tertutup kanggo urusan-urusan alam lagi. Babe lawang ing alam untuk nulisir al-imar. Ing dungo simpenane mau ala patang ido ing patang dok-dok papat. Wata kalam lang ngomong sira bil asma kan asma ahli maka. Wata drip lan amakan lan mecahno sira menggepukno kena. Almakan ing panggonan biwakidatin kelawan dok siji mbak tawang tau sendok siji ini dipecah prok gak sitok prok sitok Al-Khalwa nalikane mlebu sapa sira Al-Khalwa ing panggonan sepi wiritan min ajli aunin songararai pitulung bele pitulung fandur mongkoni ngalone siro ila awalisi maring kawitane asmane watakalam ala dari kal aun fandur ila awalismihi maring kawitane asmane aunin pitu aun min ajri aunin pitulung mulai kasih jenenge mulai kati watakalam lan ngomong siro ala dalikal aun yang atas mungkono mulai kat kang nulungi pitulung mulai kat semi tulungi in mari dari dungu simpenani mungkono huruf fa inna saat temennya aun kang nulungi yakti kunekani aun to'ian halim maknut faida arta wes punya wabillahi taufiq wal hidayah waridwari ya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.